Diprotes asar kok ndonga gak akhlak. Lho babah, lah kon kenal Gusti ora? Lek kok gurung kenal aja. Lek wis dikenal Gusti, bebas cara Jawa, cara Jepang, cara Prancis. Enggak ada itu hukumnya. Wahdatul wujud, lah lek manunggal. Lah lha apa ndonga? Saman batin Gusti Allah teko. Lho aku iso ngomong dibuktekno. Mane Pak ngene iki, gak jare wong. Mane si jenar iku saking dhuwure sampe lali. Gano siji jenar awo, gano awo, ya si jenar kan ngono sih. Syariate itu gak bener, tapi mereka jangan lupa Syekh Lemah Abang, Syekh Jalil bukan syariat. Kalau bukan syariat bebas Pak, gak ada hukum. Hukum iso gak iso, kan pangkatnya bukan syariat. Nek gurung tahu jadak, gurung tahu gendeng ya aja di sidang. Aku ngomong ini wani. Ya pasam buktekno kiai ndonga ngecepres pase. Aku tak meneng cepet ndi mlayu. Oh kiyaine gurung kenal Gusti Allah, aku wis kenal apa coba. Lho kan ngono sih, Pak. Iya. Aku tabrakan karo yai wani. Aja mek tekstual lho maca, lek maca gak iso. Maca ati wong. Gendeng sih Pak ini. Lek gak gendeng impossible, gak mungkin. Nek Gusti ku gendeng Pak ilmune apa teh. Wah kowe digojake sampe ngendeng setahun. Gak iso tangi, kaku. Aku dieling almarhum Mbah Yakub. Aku le mbiyen ketamuan Dayo Agung gak iso obah dadi robot. Ya iku tak cekel. Aku tau dadi robot pisan. Mbah Yakub guruku dhewe. Cerita. Aku mbiyen ati kedhayan agung iki sing dimat Kanjeng Nabi. Gak iso tangi. Gak iso apa. Aku alhamdulillah pernah ngalami. Dadi lek ya ngecepres ayo karo aku tabrakan. Sampeyan duwe kodam apa ayo. Aku ganti kodam tembakan ngene iki. Lek kamental sampeyan. Ngono. Si jenar jangan salah. Secara sehat diprotes asar kok ndonga gak akhlak. Lho babah, lah kon kenal Gusti ora? Lek kok gurung kenal aja. Lek wis dikenal Gusti, bebas cara Jawa, cara Jepang, cara Prancis. Enggak ada itu hukumnya. Wahdatul wujud, lah lek manunggal. Lah lha apa ndonga? Saman batin Gusti Allah teko. Lho aku iso ngomong dibuktekno. Mane Pak ngene iki, gak jare wong. Mane si jenar iku saking dhuwure sampe lali. Gano siji jenar awo, gano awo, ya si jenar kan ngono sih. Syariate itu gak bener.